alas geogo enggung ili wah awang gung liwang ili wah awet gung liwang liwet wah enak niki awas kok enak lho gung liwang liwang maksudnya ngisore niki nggih enten tulisane kok mang waca iya tulisane apa hati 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 b a n y aek nyemek ngawur banyak ke eke rere banyak alas kok banyak kere ke wah awan kewan kewan geaga ala galak oh ngatos-atos sampean ngodo-ado kali kula niku mergane akeh kewan galak iya co-en to ha n y a contohnya blabake gede banget nggih kewane jenenge ditulis Mbah Karang nika ben dinas kehutanan niku tertib iya kewan galak 1 geaga erengpung garengpung oh garengpung niku nek gelem nyokot wah wis tenan ora diculke menyoti ngoten tenan niku sampeyan tau dicokot garengpung durung hati-hati mula disebut kewan galak iya angka 2 es po opo resrespo resrespo niku ya galak niku nek mlaku meng alun mongko ninggali ler iya wilere niku sing gawat iritasi iya tak wacane meneh nggih endur kuwi apa undur niku termasuk galak niku nek nganti ngunduri tenan sing terakhir niku sing kewan galak terakhir apa wacane J1 NG ke AK NG wah jengkeng masa kewan kok ngene nggih iya lha nyakot piye lah iya niki tengan iki alas wewengkon ngendi ana apa tulisane mboten wonten ning kula gaweke dhewe niki bangane stres iya keba-aba iki ora guyu maca kok guyu keba-aba wah ke bawah wah edan malah kon medun barang KPREN ngeprint sapa ke bawah ke perintah negara ke AK Mbobo aja Kamboja wah iki sado banget lek mlaku iki luar negeri itu kan wah luar proja Kamboja niki tobat iki adoh banget Bagong kok ya ora krasa lek mlaku ayo karang mlaku ro wong wedok mesti ora krasa kok ana mlaku lho lanang do lanang mesti meng titik wis sikilku wis auto ke es teh wes
Aneh-aneh pokoke. Tenan yakin. Iya. Saya kancane lanang jak omong ora gelem wis wegah. Manes pokoke. Koyo arep glunding-glundinge nang jurang.